Matur nuwun Mbak Krisna. Lamunan katur dumateng para kadang-kadang warga masyarakat desa Gandri ingkang dahulu menika sampun kepareng lenggah wonten ing pelataran agung Balai Desa Gandri, Kecamatan Pangkur, Kabupaten Ngawi. Sepisan malih kalau ataraken agung panuwun dene panjenengan sampun kersa angrawuhaken para kadang-kadang sanggar seni Astabrata ingkang mijil saking tlatah Kutha Nganjuk mliginipun wonten ing Desa Ganung Kidul wonten ing Jalan Masjid Kecamatan Nganjuk Kabupaten Nganjuk. Para rawuh, para lenggah taksih sesarengan lelagon campursari Astabrata lenggah panjenengan badhe kalipur wontenipun lelagon campursari Mbak Yayi. Semoga Mbak Yayi selamat malam Mbak Yayi. Nggih, selamat malam. Kapan nuhunnya banget. Nggih, derek mangayu bagyo wontenipun bersih desa Gandri ingkang dalu nggih. Pertama kali ya saya di sini ya. Pertama kali dan sepisan. Ya, yang moga-moga nanti akan ditimbali malih untuk acara-acara berikutnya untuk juga Mbak Yayi. Mas Akbar sak konco. Nggih, mau nimbali Mbak Yayi tok no piye ya? Nggih, assalamualaikum. Assalamualaikum nggih, Mbak Yayi menika ya tak promosekne wong ya Cik Kenyo. Nggih to? Nggih. Beruntung. Astabrata ini yang banyak-banyak yang beruntung ini, ganteng-ganteng laki-lakinya, yang putrinya juga cantik-cantik yang dalu menika atur lagon panglipur dumateng para kadang-kadang masyarakat Desa Gandri. Alhamdulillah Mbak Yayi nggih atur lagon menapa gawekno sing rada hot. Hot lagu masa kini. Masa kini. Kedah masa kini. Nggih, niki kula nggih campursari Astabrata nggih. Astabrata nggih. Semoga kencan kali Mas. Sapa? Mas Yoyo. Nggih. Monggo. Nggih. Atur menapa? Ayang-ayang mawon. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang nggih para kadang masyarakat. Oke. Ayang-ayang semangga. Ayang-ayang menawi duit angsal ta niki? Duite sapa sing duit? Duit tak duit. Duit tak krungu. Duit tuh panggang krungu. Aku semangga Mbak Yayi. Ayang-ayang campursari Astabrata. Surga. Gandri Pangkur Ngawi Astabrata. Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula angger kula lampah tresno datang kendar saking Joko Parewangi tanpa tengi lahir tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isi ada Dek Yayi bareng Astabrata Suka. Ada ayang-ayang, ayang Yayi. Iya ayang.
Kyai ingkang dipun kanjani kalian Mas Heru Linanta. Dalu menika nderek ngregangan swasana atur pangripun dumateng masyarakat Desa Gandri ingkang nembe bagya mulya wontenaken tasakuran bersih desa ingkang dalu menika nggelar ringgit pura kanthi kidalang Masda Akbar Shah Alam para rawuh para regah taksih sesarengan astagfirullah. Semoga Mbak Deni Den Kau semoga Deni Denko apa Deni Gundul? Deni Gundul. Deni Gundul. Sah. Tadi. Sah. Yes. Terserah. Sah pokoknya. Mbak Deni, selamat malam. Sugeng dalu. Selamat malam. Kita sapa masyarakat Desa Gandri. Wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya. Selamat malam. Tasik melek. Oke, ngatur izin nggih, Bu. Oh, sangunnya komplit kok. Ada wedang, ada kopi. Tolak ada teh, angin. tolak angin, ada Minyak kopi, kelapa. ada susu. Ya, Mbak Deni, dari menikah kita memberikan hiburan yang segar untuk masyarakat Desa Gandri. Semoga sadaripun gelar nggih para golek sing penak cah-cahi ben nyambut gawe. Aja tengok-tengok ae. Ayo. Penyambut gawe. Ayo nyambut gawe, golekno gawean. Ayo semoga kita gabung antara gamelan dan musik. Semoga Manut aku. Aja munat manut. Engko manut lagu wong muden nih. Niki sing ngelangsung nggih. Langsung ano sing gayeng. Langsung gayang sip untuk masyarakat Desa Gandri. Semoga Lali janjine. lali janjine Mbak Deni Iya. Gundul. Digarap gedruk. Gedruk. Semoga Astagfirullah. Sudah.
Wena. Sapa sing ndang iki, Pak? Mas Bagus Aryo. Aduh, Mas Bagus Aryo. Tambahi kurang sesek satik, Mas. Sesekno Mas ben rodok. Kurang saithik disesekno. Sing tak sesek. Boten diganjel, Mas. Iya. Janjane kowe nanti kenakatmu saja nyobrani hatiku sujana nangis kencan kawane lariyo para rawuh, para lenggah ingkang bagya mulya sajak sampun wonten tandha tengara bilih gelar ringgit purwa sedalu atas badhe kawiwitan. Pramila dumateng Bapak Kepala Desa Gandri katuran tumuju wonten ing pepanggonan katur atur pangayu bagya dumateng para tamu, para lenggah, para masyarakat Desa Gandri dening katur Bapak Supriyanto. Semangga katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Hadratul kiram al-mukarramin, para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh ingkang tansah kula hormati, wabil khusus panjenenganipun Mas Dalang, Mas Dalang Akbar Sahlan ugi sarombongan Sanggar Seni Asta Brata saking Nganjuk ingkang kula hormati, sedaya tamu undangan, sedaya masyarakat Gandri ingkang rawuh ingkang tansah kula hormati ugi. Nggih sadèrèngipun semoga kita tansah muji syukur wonten Allah Subhanahu wa taala atas dan rahmat nikmat ing telu punika kita sami saged makempal wonten ing mriki panggenan kanthi keadaan wilujeng boten wonten alam punapa. Ingkang salajengipun selawat salam mugi kunjuk dhumateng junjungan kita sami baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun pitulunganipun wiwit ing dunya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, sepindah saking pemerintahan Desa Gandri ngaturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun khususipun dumateng sedaya masyarakat Desa Gandri wiwit enjing ngantos dalu punika saged guyub rukun, saged kompak anggenipun memperingati bersih desa wonten ing Desa Gandri. Niki saestu matur nuwun sanget, mugi-mugi kanthi napa hajat kita sami anggenipun bersih desa wonten ing Desa Gandri estu sageta mbeta pinten-pinten berkah manfaat kangge kita sami khususipun sedaya masyarakat Desa Gandri. Saking pemerintah Desa Gandri ngaturaken matur nuwun ugi dumateng sedaya mawon ingkang sampun berpartisipasi sehingga ing dalu punika acaranipun saged lancar boten wonten alangan punapa-punapa. Ingkang salajengipun ugi matur suwun sugeng rawuh khususipun Mas Dalang wonten ing Desa Gandri sak rombongan nggih kula sampun diaturaken niki sepindah wonten ing Desa Gandri, mugi-mugi kemawon wau diaturipun Pak MC ingkang selajengipun saged pinanggihan malih. Allahumma amin. Nggih bilih cekap semanten atur saking kula, mugi-mugi kemawon acara ringgit wonten ing dalu punika anggenipun bersih desa wonten ing Desa Gandri bisa berjalan lancar boten wonten alangan punapa-punapa. Anggenipun bersih desa estu saged bersihi sedaya balak sedaya sengkala wonten ing Desa Gandri ingkang salajengipun saged tumurun nikmat-nikmatipun Gusti Allah wonten ing bumi Gandri. Mugi-mugi kemawon sedaya masyarakat, sedaya rakyat Gandri tansah dipunparingi masyarakat ingkang adem ayem tentrem boten wonten balak ingkang tumurun wonten ing Desa Gandri. Mbok bilih mekaten saking kula kata kekirang pangapunten, akhiripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatak tutuk tatas titis sobat titis Bopo Kepala Desa Gandri Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi anggenipun atur pangibadi dumateng rawuh panjenengan dugap adicara sadipun wontenipun lung tinampen kayon dumateng Bopo Kepala Desa katur dumateng Kidalang Masda Akbar Sak Alam kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim kayon katuraken dening Kidalang Masda Akbar Sahalap semoga wong padha wasana anggenipun atur pambuka panglipun sasampunipun gelar ringgit dalu nyalah panggilan para rawuh para lenggah ingkang bagya kaya sangga pinjenengan saburan akhir sari wonten gelar ringgit dalu nyalah Kidalang Masda Akbar kanthi ababar lapangan bentuk dadi ratu kula kula pagi boro ambek
sedaya wonten atur ingkang boten anuju produk kula ngaturaken agung Samudra Pangaton ing pasana Edilas Nurmawati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sadulita hemel lai layak to layak penjake padha ganter jagone padha tarung babar pisan Semar ora nduga mana lamun to gubukku karang kadempel kene kerawuan sedulurku tuwa Kakang Togog Tejo Mantri. Kakang Togog padha winantu Basuki anggonmu prapta ya Kang. Iya Semar, adikku Semar Badranaya pangrasa adoh saka Sambikala kalih saka Rubeda anggonku prapta ana sudungmu karang kadempel kene ora liwat kowe rak padha ginanjar kebagas warasan to Ismaya. Iya Kang, awit saka pangestune Kakang Togog Semar tansah jinangkung ing dewa Kang. Musik orane ngono Kang, kok njanur gunung kadingaren tur ana wektu sing longgar wektu sing mirunggan anggonmu nyambung talining paseduluran. Ketitik Kakang Togog prapta ana ing sudungku karang kadempel kene yen mung tilik yen mung mertinjo tilik marang keselamatanku lan keselamatane anak-anakku syukur ewa dene yen pancen ana wigati mara gage enggal wedarna kanthi tetela Kakang Togog. Semar piye Kakang Togog? Kira-kira apa apike kira-kira jagat iki ndang kiamat ya Mar? Semareka den prayekna semurere eko ambalik titiani kandayani Trisanya pranama sasi gilar-gilar semedi ing tengahing lapar milang ana lintang bima hati Kosek Kakang Togog kok iso kandha sing kaya mengkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa Kang? Ngene yo Mar, apa merga kadaya jagate sing wis sepuh donyane sing wis padha rapuh kahanan saiki rumangsaku kok malih dadi panas. Kowe ngerti dhewe, Semar ngerti dhewe. Togog iki wiwit biyen nganti saiki gandrung karo tembung katentreman. Togog kuwi wiwit biyen nganti saiki gandrung karo tembung kerukunan. Ning nyatane
nyatane kabeh panjangka gegayuhan lan panginto-into ora bisa mulus kaya apa sing ndak karepke. Kapara nyata lamun to tentrem kuwi ora langgeng. Kabukten ingkang kagelar ana negaraku tanah sabrang kono. Nanging tanah sabrang kuwi mau isih kelebu wilayah wewengkon negara Ngastina. Ya kuwi jenenge negaraku Negara Loji Tengara. Bosmu utawa ratumu jenenge sapa, Kang? Ratu Blegedhu, tak kira sak jagat ki ora ana sing ngungkuli ing reh kesugihane. Jenenge Prabu Jaya Sentika. Jur gandeng cenenge sambung rapete apa karo Semar? Terus terang bae yo, Mar. Aku meri karo kowe. Togok meri karo Semar. Teh, sing ndok mereni mapan nggon ngendi, Kakang Togok? Ngene. Kowe momong para satriya Pandhawa. Kowe ngabdi marang para Pandhawa. Sing racake para Pandhawa yen to mbok tuturi, yen to mbok kandhani iki mung bangun miturut ketitik Pandhawa mono wiwit biyen nganti saiki tansah ngambah marga rahayu. Ning aku nelongso atiku, Mar. Bareng dapukku dadi abdi lan batur ana negaraku Loji Tengara kono. Aku ngelingke karo sesembahanku sing jenenge Prabu Jaya Santika. Aku ngelingke iki malah dipentelengi. Aku nuturi karo Jaya Sentika malah didoni raiku. Mongko sing jenenge pamong kaya aku kaya Semar iki duweni kewajiban sak putuhe tumrap apike sing dimong. Kuwi tanggung jawab sing gedhe, kuwi tanggung jawab sing ora enteng. Semar momong karo para Pandhawa kelakon dadi wong becik, ning aku momong karo Jaya Sentika lan warga ing negara Loji Tengara kabeh padha bubrah sing dadi pakartine mengkang saka pernataning agama jlewar saka paugeraning kautaman. Mongko uwong kuwi yen wis rampung anggone urip ning diparane to, Mar. Ora urung wong kuwi kabeh rak ya bakale padha mati. Mongko sing jenenge wong mati kuwi sok bakal tanggung jawab sak putuhe piye anggone netepi darmane urip ana ing jagat padang iki. Mongko Togok wis ora iso ngandani karo momonganku iki njur lelakon nek kaya ngene iki piye, Mar. Aku meri karo Semar, aku meri karo wadiku. Mbok jajal ijolan aku tak sing genti momong Pandhawa, kowe momong wong-wong sabrang kono, Mar. Sabantuk pahyune ngalah ya bumilah mangolah ilmu bangkit mikat oleh mangugut
kukubaning jiwa anggo Osik ratumu sing jenenge Jaya Santika ki pakartine piye to Kang? Wis tak kira lumaing bawana kurepe akasa ki ndek enek wong elek kaya bosku siji kuwi. Ya nadyan racake wit biyen sing tak mong ki wong elek-elek. Sing tak mong wiwit biyen nganti saiki ki wong jahat-jahat ning iki ngungkul-ngungkuli mah. Wis babar pisan tanpa gagas panjrite kawula dasih. Ing atase para kawula iki nete-nete uripe bencana bumi banjir nekani kabeh do ngungsi golek urip. Lah kok kraton nggih papane ratu malah dibangunke anyar ngono kuwi piye jajan? Kabeh sing dadi panangise kawula dasih babar pisan ora nate digagas. Ning sing diupaya mung klemi sing lambe blenduke wetenge dhewe. Ing atase